Ya, iki bagian Laden nggih Mas ngeten iki nggih. Para pendarat, para rewang, para sinoman. Nggih, bagian perladenan. Jadi nek bagian perewangan atau perpawonan ini pokoknya sumuk-sumuk ria nggih Bu. Nah, iki buke lagi mbunteli nasi. Niki mangke kagem kajat napa? Oh, berkat. Dibuntel godhong jati nggih. Lho napa mboten gatal ngeten niki Bu? Oh, malah inu nggih. Dibuntel godhong jati, jadi sensasinya itu katanya lebih enak. Mungkin bagi orang di luar Blora podo penasaran, lu mosok sego kok dibuntel godhong jati apa ora gatel? Malah enak nggih. Nah iki sayup-sayup suara temu manten arep dimulai. Nggih matur nuwun nggih Mbah. Oh niki asem-asem. Rawon. Asem-asem wonten, rawon wonten. Karek milih nggih, Mbah. Nggih, matur nuwun, Mbah. Yo iki sayur akeh banget tenan nih. Oh. Mangan ning kono ana ingkung, saiki ning kene ana sapi. Nah, iki sing bumbu ireng ana, sing bumbu kuning ana. Bumbu bening ya ana nggih, Mbah. Iki wong Karang nek digawe cen ora iso dienggo onde-onde. Sapine mbleh dhewe nggih. Oh. Ibaratnya modal nek 100 juta lak bleng ngeten iki. Nggih. 100 kurangan nggih. 100 juta masih kurang bolo. Minimal 100 nggih. Soale marah yo ngopeni wong akeh urung nanggap ketoprake barang niku. Duit 100 bleng mesti nggih. Kanthi kairing ibulik tontuku kang unjuk sesarengan utawi kodhok murah. Atur tujuh kemating deripun Bapak Mulyono Ibu Sumiti Bapak Ahmad Sukono utawi Pak Mudin Iwah ingkang Ibu Rindi Keparwajarwo utawi Manggul Hidro Ibu Purung Jomas kemarin apatah Bapak Mayak Kalpa Taru Dulu Taru ya Jaya Taru ingkang Kamerono Solomon Abdi yang nyokong para kental soko bangkitan barang jingkar saking sesuatu paling jahat roh sidung bermanem Bapak Nono Sabdawani Walang Salisu Desa Goro Nang Kinaken Abdi Jawa Regian Sebut Taruh Ilah Juli Taruh Kamu Taruh Diwa Taruh Jaya Taruh Sorong Abdi Tumurun Wahyu Jodoh Saking Alasan Gusti Kang Towo Adi Saking Bismillah Bismillahirrahmanirrahim Siratullah Tatullah Nyuwun Wonten Ngarasan Gusti Kang Towo Jagat Pengantin Sakor Arso Cumangkah Perpeki Ati Gowan Sinaket Wonten Bokor Rencono Kanthi kaapit Romo Ibu alasan pinanganten putri Siti Nindasari ing Canelo sang temanten putri temanten kakung sampun tekuking catur netra catur tembung wilangan papat hanetra pepat ambalangaken suruh ambalang suruh kang winastan guna kasih miwah guna tutur lamun to laju lampahi rasa pinanganten putri kamangke arsa hajing kusum bakal gultatang arsaning pinanganten kakung ento parjan isutan kali dharma sang pinanganten kakung Eko Prasetyo sampun amidak antigo antigonan sampun pinidak sampun pecah bodo sakala pencengkang sejati gularing wonten anak desa gularing wonten alam padang uji yang sampun pecah bukil tapa sawi jika miguna atau karap kagurang bangsa mewah
para kawarga lan kadanging dhewe. Lamun para baso sampeyan kanan sampeyan kiri sang pinanganten kakung awulungaken asta kanthi anglanteng kang garwa tekaken adicara adat junjung raja. Semoga saking pamit akarsa berkayu kanthi awujud iter-uter utawi panjang ilang ingkang kang dumadi saking damel kuning kang dipun nam-nam wujudipun kados perkara tatipun wonten sekawan. Kagungan ambal kaping 3 dene putra sepuh kanthi anut bismillahirrahmanirrahim lan nyuwun wonten ngarsane Gusti ingkang robeng dumadi. Kemanten katur wonten butuh tak jamasi. Tak berkahi tak hubungi ambal kaping 3 ugia. Pakoso pinanganten ingkang saged bangun palewismu sakinah mawaddah warahmah iso bangun omah-omah nganti tumekane kaget-kaget iwangen nenen iter kang dumadi saking cara kuning ingkang dipun nam-nam wujudipun kados kokor kanthipun wonten sekawan lan pengaken ambal kaping 3 Amin putri ageng Tanelo ingkang dadi pratandha sang kemanten kekalih arsa kasindur marang bapa apa-apa patondo ana kain abang ana kain putih kang sumampir ana pawedangan kanan ke pawedangan kiri abang sanika patondo saking ibu ini putih patondo saking bapak Rikala serangan ibu ini lan ingin buku Ahmad Supomo sami gambarnya rasa ibu ini akan bersangat sebelum dulu apa-apa yang melakukan kain Menikah wonten sasana kaping nomor 7 arsaipun adicara hubungan jantung. Mereka buku Ahmad Supomo sinaksenan ibu ini Argahakan putra Rasul kami suku Rasul sepiku Rasul Bungsok Palu Kemarin mau Tusaki Kinal Tekap Amberkain Kuantan Sakurang Kanti Adat Istiadat Abdi Joro Salah Sinipun Kakar Tucur Tompo Koyo campur arto pada suntak wonten asripun Nimas Ayu Siti Indah Serena katampi mau sindur ingkang warni rekto liwat sindur ingkang warni seto
sinambi tulangan ya sinanggan bebarengan purna adicara dhahar walimah ya dhahar itu bicara Andrawika Subrata kuli kala jagat adicara uji Androyo yang ding kalongko kabeh Iki hari ini 2 ketoprak nggih. Jero kalih mriki. alas dulu kang sampun kalosaken dening sang pinanganten putri enten luntung malam nyuwun penggalipun panjenengan Kanjeng Rama Kanjeng Ibu kala nyuwun dening panuwun ingkang langkung agung Tole anak kuat tole anak lanang jar wis saklorong bocah bagus bocah ayu anakku saklorong sing tak anti alam kadewasan tole gendut Kanjeng Rama kula nyuwun kuning panjenengan Sepidapane iki batik Bapak Puji minangka tangi basa saking Bapak Mulyono Ibu Sukmini Bapak Lurah Karejik minangka tangi basa saking Bapak Ahmad Supono Lurah Ibu Rini kasuwun ugi adheraken caripun Bapak Ahmad Supono Ibu Rini Bapak Mulyono Ibu Sukmini sumangga Wassalatu wassalamu ala Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Qala Allah Ta'ala fi kitabil karim wa min ayatihi an khalaqakum min anfusikum ala bainakum mawaddatan wa rahmah inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Sadaqallahu azim amma Hadirin kiram, para alim,
para kiai bapak berharga ini mereka Bapak Ahmad Sukono, Bapak Mucin ingkang hormati ugi satu mateng boten kusuban malih dumateng mempelai kedua ingkang berbahagia ingkang hormati ugi. Saderengipun kawula matur langkung kathah moga kita tansah sareng-sareng tansah muji syukur wonten resep dalem Allah Subhanahu wa taala. Ranten punapa kula coba panjenengan donya afiat boten wonten alangan bukan punapa-punapa. Bingkal lisan alhamdulillahirabbil alamin. Ingkang kalih salam salam kita aturaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bingkal lisan Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Mugi-mugi Bapak Mulyono suwan wonten Bapak Supono punika yang nomor kalian niat silaturahim. Mugi-mugi saking niat saya punika kita sedaya yang hadir apure masrahaken rombongan dipun bekal Bapak Mulyono sak rombongan ingkang boten saged kawula sepas kita-kitanipun apure masrahaken dumateng Bapak Supono sak keluarga. Mugi-mugi Bapak Supono saged nampi kanthi remenipun manah kanthi regonipun manah amin Allahumma amin. Ingkang salajengipun Allah menangkan wakalipun Bapak Mulyono nyuwun pangapunten ingkang sakata-katanipun mbok pilih bebetahan sudapan punika enten kekiranganipun Allah menangkan wakilipun nyuwun pangapunten ingkang sakata-katanipun. Masrahaken putrinipun diberikan Mbak Indah dumateng Bapak Supono sak keluarga. Kula yakin Bapak Prof dados musim kula yakin saged kula wentah kanthi sae-saenipun ranten Mbak Indah menika sadèrèngipun dereng ajeng omah ranten pramila niku tasih perlu didikan kanthi cacah. Pramila kula pesen dumateng Bapak Supono menawi wonten karang menika dados kangge Bapak Supono. Menawi wonten kisah hidup mulya dukung miring menika dados kangenanipun Bapak Mulyono. Ingkang salajengipun kula nggih nyuwun pangapunten minangkani wakilipun Bapak Mulyono sak rombongan mbok bilih suwan kawula. Enten kirang sopanipun kawula minangkani wakilipun nggih nyuwun pangapunten ingkang sakata-kataipun. Nah, iki sedulur iki ternyata ana juga engko bancaan apa, Bu? Ketoprak ngeten iki. Oh. Ayam panggang. Niki segone kok wonten kalih? Nggih, sego golong niku, Pak. Oh, sing bunder-bunder niki sego golong. Oh, nek sing niki mangke sego bucu. Nggih. Oh. Ngagemi sego golong kalih ayam panggang, kalih sambel napa? Gebel. Sego golong sambel gebel. Nek sego golong niku berarti rezekine ben gemolong ngoten. Nggih, Pak. Oh, lah nek gebel. Buka kula mboten keton apa niku, Pak. Oh, tamune ben gebal-gebel ben akeh ngoten nggih. Oh, iki sing diarani bancaan kobolo. Sego golong karo sambel gebel ana ayam panggange. Oh, engko isih dikek adune niki. Oh. Niki nembe persiapan. Mangke berarti wonten emi wonten niku nggih. Oh. Cenggereng, rempeyek. Iki lagi diadoni nek ngarani bolo. Nah, sambel gebel iku konon katanya ya winuk nggih, Bu nggih. Monggo jenengan mungkin ngrasani anu Pak, ngayoni. Ngayoni. Berarti sambel gebel ndamel nggih wonten acara tok ngeten iki. Oh, nek hari biasa jarang nggih masak sambel gebel niku nggih. Iki bolo. Yakin bersyukur kematan kata Gusti Allah Maha Pawas. Beliau tadi dia bersama kelompok panjenengan semalam tasbih rahmat hidayah ke inayah sehingga sebelum akan pun salam
atau jembatan junjungan kita Nabi Abu Muhammad Rasulullah SAW yang rasatipun ajeng atau sahabatipun mereka panjenengan mampu wonten alam bebrayan atau sedang berkun yaumul kiamah. Amin amin ya rabbal alamin. Dumateng Bapak Ibu tamu undangan yang saya hormati, nggih kula sadaya nonton kathah nyuwun bumi samudra paksami umo warantun lajeng wonten ing lajengan sami awet kula pikantuk kalih utawi inti paristu saking Bapak Ahmad Sukono utawi Mbak Budin minangka talan antaripun Bapak Sukono amargi piyambake boten kalimat piyambak saking nampit bagian katumekaten bagian ingkang saged diajeng-ajeng kanthi sungsungan lumantaring kalintrasenan tanpa pepindhan. Inang salajengipun dari keluarga besar Bapak Mulyono adalah Ibu Sumini saking Desa Sidoarjo Gubiring Kecamatan Banjarnegara sepindah atau silaturahmi dumateng keluarga Bapak Ahmad Sukono dari Pusat Keluarga. Ingkang kalih atur salam-salim saking Bapak Mulyono adalah sak rombongan kula tampi kanthi wangsulan Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kula ngaturaken mutai Dedadan nggih napa ingkang beto sampun kathahé ingkang sampun dipasrahaken dumateng Bapak Mudin tatampi asta kekalih kanthi lega manah nggih bangga manah boten wonten keterangan punapa-punapa. Amin amin Allahumma amin. Silakan Bapak Ibu tamu undangan yang saya muliakan nggih ingkang salajengipun Bapak Mudin utawi Bapak Ahmad Sukono adalah ibu desa keluarga bilih anggen nabi panjenengan sedaya lan napa ingkang disukasaken ingkang dipun paring dumateng panjenengan bilih enten kiranipun Bapak Mudin sak keluarga lumantar kula nyuwun bumi samudra pangsami ingkang sak kathah-kathahipun. Matur nuwun dumateng Bapak Mulyono adalah Ibu Sumini kang sampun siang menika tumampah saking bangga dumugi orang alhamdulillah sami sehat. Lan dumugi sedaya malih untuk kedua mempelai nak Mas Eko Prasetyo kali ini Mas Siti Ninda Serina, mudah-mudahan jadilah keluarga yang selalu diridhoi Allah, yang selalu sejahtera. Mudah-mudahan untuk Isikrano baris yang jiku molong dampyak tumbago aku canggaran
ada Watang ngerti ku mau pergi rame surat nunggumu. Sampai rumah bantu banjir kecamatan Jumbo Kabupaten Biro Sang Santo Amboyo Abdi Kanjeng Masih Samareng Asma itu prasetyo Siti Ninda Syariah Kadang-kadang Manggolo Yudho Ugi Putri Dumas Kekalih kok dadake warga masyarakat saking Banjarjo pun tepang kalih kula. RT Kalian beli karo. saiki
ngene. Iya, nek ngono. Tak kok sing gede-gede sih. Ya sing gede iso no. Namanya siapa, Mbak? Oh, Dek Devi nggih. Kira menteleng ae gene. Kok iso? Dek Devi kelas berapa? Kelas 9 SMP nggih. SMP mana Dek Devi? 1 Mbogorjo nggih, heeh. Cita-citane pengen jadi apa, Mbak Devi? Oh iya, ini nanti rencana lulus SMP ini mau kerja atau sekolah lagi atau rabi? Alhamdulillah sekolah rabi, biasanya wong Karang lulus SMP dirabekno, Bu. Nggih, heeh. Yang ini namanya siapa? Cinta sapa? Iya, aku tetap cinta kamu. Kok iso? Namanya Dek siapa? Dek Cinta. Heeh. Dek Cinta. Dek Cinta kelas berapa? Oh, sama-sama ini. Alhamdulillah, Dek Cinta udah punya pacar. Aku ndek iki lho ora numpak kowe numpak Vario. Ayo, kedek meh nganu. Ayo, wis dek pacare. Oh, kandhane pacare jenenge sapa aku lali yo. Alah, dasane piye le, Bro? Kok iso? Aku ndek ngira kowe lho goncekan numpak Vario ngulon. Heeh, iya Vario tenan ning. Andiane aku ora yo wong iki. Padahal aku ngawur. Tombe, Heeh. kowe lanang to? Lanang. Nah. Ibu Bali. Adik Bali. Lah piye? Halo. Wah, Oh, ning kene aku. gendute lah iki lah. Sudah makan belum? Makan sosis sama bakso? Makan sosis? Aku nek wong-wong lanang iki kok ono. Senenge le, ndelok nganten le. Senenge le. Arek dungger-dungger dikira iki aku teror pocong piye? Kok iso? Rambut ini. Masya Allah. Walah, Wah, kira apa? gendute. Bar mak mopo iku mau? Adus piye? Adus. Jadi nyanyar gini. Kowe nak sosise? Iku gua ambung mau apa? Tanggung aku. Aku kok gak krasa. Nyus. Saya sok lewat. Eh?